Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barokatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal aitu utawi aite isim mausul iku dhamirun rupa isim dhamir mutabikun kang nyocoki apa ait dhamir lil mausuli maring isim mausul fil ifrodi ing dalem tingkah mufrati wa tasniyati lan ing dalem tingkah tasniyai wal jam'i lan ing dalem tingkah jama'i wa tadkiri lan ing dalem tingkah mudakari wa ta'nisi lan ing dalem tingkah mu'anasi. Kama koyok keterangan takut dhamma kang dinginake apa ma fil amsilati ing dalem pira-pira contoh al madkurati kang ditutur apa amsilah. Wakot yukdafu lan terkadang dibuang opo aid domir nakwu lanang zi'anna min kulli si'atin ayyuhum as-saddu. Surat Maryam ayat 29. Lanang zi'anna yakti bakal mecat temen sopo ingsun min kulli si'atin saking saben-saben golongan ayyuhum ing utawi endi-endine manusa iku asaddu luwe nemen. Ai tegese alladzi wong huwa kang utawi alladzi iku asaddu luwe nemen. Contoh surat At-Taghabun ayat 4. Surat At-Taghabun ayat 4. Ya'lamu ma tusiruna wa ma tu'linun. Ya'lamu pirsa sapa Allah ma ing barang tusiruna kang nyamarake sapa sira kabeh ing emah wa ma lan barang tu'linuna kang ngidingake sapa sira kabeh ing emah ai tegese alladzi barang tusiruna kang nyamarake sapa sira kabeh hu ing alladzi walladzi lan barang tu'linuna kang ngidingake sapa sira kabeh hu ing alladzi wanaku lan contoh surat Al-Mu'minun ayat 33. Wayasrobu mimma tasrobun. Wayasrobu lan ngombe sapa manusa atau sapa basarun mimma saking barang tasrobun kang ngombe sapa sira kabeh ing emah. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.